Hadis ingkang diriwayataken sahabat Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun ngendikaken, tasaddaku padha ngetokno sedekah sira an anfusikum kanggo awakmu dhewe, buangan mau takum lan kanggo para pepundhenmu sing padha wis sedo. Walau bisur batil mai, senajan tomong sak ceglukane banyu putih. Fa'in lam takdiru, mongko lamun sira kabeh padha ora duweni banyu putih, kala dalika maring kono sedekah nganggo banyu putih, fabi ayatin mongko wacakno saking ayat min kitabillahi, saking kitabe Gusti Allah yawi Al-Qur'an. Wa illa tak malu, mongko lamun sira ora iso nglakoni syai'an suci min kitabillahi, saking kitabe Gusti Allah, kowe kok ora iso maca Qur'an, fakmu mongko dongakno leluhurmu kuwi bil maghfirati kelawan suwune pangapura, wa rahmati lan suwana rahmat. Fakot wa'adakum yakti us janjaake sapa Gusti Allah ing sira kabeh bil ijabati kelawan dikabulake. Niki dasare kita panjenengan sedekah ganjarane dikirike datang leluhur. Dadi awake ora jeneng barang bidngah ora, nek awake nyodakohi kanggo ngirim leluhur. Dadi niki pun ngertos dasare hadis iki wau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bina ta'ala wa dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak ingkang kula muliakan, ibu ingkang kula hormati, bagi pengurus takmir masjid Hidayah ingkang kula hormati ugi, monggo tinggal kita menjalankan hal syukur bersama-sama dalam Gusti Allah ingkang sampun maring kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan, sehingga dalu punika kita panjenengan saged sowan lan tamu wonten punika masjid. Salam monggo kita ucapkan dumateng junjungan kita Kang Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng sapanipun. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, wonten ing mriki kawula badhe ngaturaken dalil utawi amalan utawi dasar ingkang kita panjenengan sedaya sampun biasa nglampahi. Kita panjenengan sedaya sampun nglampahi kebiasaan ananging dereng tentu kita panjenengan sedaya ngertos dasaripun utawa dalilipun. Ingkang kula maksud ya punika panjenengan sedaya biasa nglakoni ndongaaken para leluhur, ya Pak. Biasa 7 dina, 40, nyatus. Nah niki dasar lan dalilipun kita yakin dereng tentu sami mangertos sedaya. Mila wonten ing kesempatan dalu punika kula badhe ngaturaken punika dasaripun.
Punika dasaripun saking hadis ingkang diriwayataken sahabat Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun ngendikaaken, tasaddaku padha ngetokno sedekah sira an anfusikum kanggo awakmu dhewe, wangan mau takum lan kanggo para pepundhenmu sing padha wis sedo. Balau bisur batil mai, senajan tomong sak cedlukane banyu putih. Nah, ini dasar hadisipun kanjeng Nabi ngendikake kita panjenengan sedaya dipurih ngedalaken sedekah kagem awake dhewe, ganjarane awake dhewe lan dikirimke maring leluhure, maring pepundhene, maring bapak ibune sing pun sami sedo. Senajan to ming sak tegukane toya. Dadi walaupun ming banyu putih niku awake dhewe nek sedekah dikon niati ganjarane nggo awake dhewe lan dikirimke karo leluhure, dikirimke marang leluhure sing pun sedo. Niki dasaripun saking hadis kanjeng Nabi. Fa in lam takdiru, mongko lamun sira kabeh padha ora duweni banyu putih, kala dalika maring kono sedekah nganggo banyu putih, fa bi ayatin mongko wacana saking ayat min kitabillahi saking kitabe Gusti Allah yawi Al-Qur'an. Nah, ora duwe banyu putih ora iso sedekah nganggo banyu putih minimal mongko leluhurmu ki wasakno ayat-ayat Al-Qur'an. Nek iso wa illa tak malu mongko lamun sira ora iso nglakoni syai'an yang suci min kitabillahi saking kitabe Gusti Allah, kowe kok ora iso maca kitab, ora iso maca Qur'an, fatmu mongko dongakno leluhurmu kuwi bil maghfirati kelawan suwune pangapura. Dadi nek awake dhewe sedekah banyu putih wae ora iso, apa meneh maca Al-Qur'an kok ora iso, maca ayat-ayat Al-Qur'an ora iso, mongko jalukno ngapura, dongakno leluhurmu kuwi. Wa rahmatilan suwana rahmat. Pakon wa'adakum yakti us janjaake sapa Gusti Allah ing sira kabeh bil ijabati kelawan dikabulake. Niki dasare kita panjenengan sedekah ganjarane dikirimke datang leluhur. Dadi awake dhewe ora jeneng barang bidngake ora. Nek awake dhewe nyodakohi kanggo ngirim leluhur. Dadi niki pun ngertos dasare hadis iki wau ingkang dipun serat wonten kitab Durratun Nasihin. Daten jenengan saged bikak Durratun Nasihin menawi badhe ngertos panjang lebaripun. Lah kok terus ana mitung dina ana matang puluh ana nyatus ana nyetaun ana nyewu ki piye dasare? Nah niki dasaripun saking asaripun Sayyidina Umar. Dadi sahabat kan Nabi kang asma Sayyidina Umar, khalifah ingkang kaping kalih nika ngendikaken, wa qala Umarum lan sahabat Umar sampun dawuh, as-shadaqatu ba'da dufni, nyodakake barang lakoni sedekah ba'da dufni sakwise jenazah dikubur, sama buha ganjarane sedekah ila salah satin tumeka maring 3 dina. Jadi awake dhewe sedekah nek biasane pas bar dikubur nika awake dhewe nyodakake nomor sor tanah nggih asmane
namine sultanah ya. Nah niku ganjarane sultanah niku iso milih nganti tekan salah sati ayamin, nganti tekan 3 dina. Terus sedekah ana ing wektu bar jenazah dikubur kuwi ganjarane milih tekan 3 dina. Niki ngendikane Sayyidina Umar. Buat sedekah tu utawi sedekah fi salah sati ayamin ing dalem 3 dina yapko milih apa sama buah ganjarane sedekah mau ila ngati ayamin tumeka maring 7 dina. Dadi ganjarane sedekah 3 dina niku mlaku tekan 7 dina, milih tekan 7 dina. Terus berurutan ya. Hari pertama sampai 3 hari, 3 hari sampai 7 hari. Was sedekah tu utawi sedekah yaumas sabi'i ing dalem dinane kang kaping 7 iku yako tetap utawa milih apa sama buah ganjarane ila khamsi wa isnina yauman tumeka maring 20 dina. Terus ning ganjarane sedekah nang 7 dina niku milih dumateng sing disedekahi niki nganti tekan 20 dina, tekan 20 dina. Bamil khamsi wa isrina lan saking 20 dina ila arba'ina tumeka maring 40 apane din jauman dinane. Jadi nek wis sedekah nang dina kang kaping 20 niki ganjarane milih dumateng sing didongake sing disedekah ini tekan 40 dina. Wa min arba'ina lan saking 40 dina le sedekah nanggon 40 dina ila mi'atin tumeka maring 100 dina. Miline ganjaran maring sing disedekahi, maring sing didongakake kuwi mau nganti tekan 100 dina. Niku dadi berlangsung dari awal sampai 100 hari. Wa minal mi'ati lan saking 100 dina ila sanatin tumeka maring setahun. Nah, bar 100 dina sedekahan nomor 100 niki ganjarane mili tekan wektu setahun. Wa minas sanati lan sedekahan ing dalam setahun iku ila alfi saumin tumeka maring 1000 dinane. Ganjarane nyetaun niku mili dumugi 1000 dinane. Niki ngendikanipun sahabat Umar. Dadi Kanjeng Nabi niku dawuh padha manuta sira kabeh maring aku lan maring wong sing ganti aku khulafaur rasyidin. Nah ini para khulafaur rasyidin ini termasuk Sayyidina Umar. Tadi Kanjeng Nabi pun perintahke bila pengendikanipun Sayyidina Umar niki selamatan sedina, anti 3 dina, anti 7 dina, anti 40 nyatus nyetaun nganti 1000 niki dasaripun punika. Jadi mboten awake dhewe ning ngarang manut ajaran Hindu niku mboten nggih. Ning dasaripun asar punika dadi asar ya pengendikanipun sahabat niku namanya asar boten hadis nggih. Asare Sayyidina Umar. Niki dipun sebataken wonten kitab Al-Hawi bil Fatawa. Jadi kitabnya Al-Hawi bil Fatawa jilid kalih halaman 198. Terus zaman sakniki niku akeh sing ngandhake selamatan bid'ah, matang puluh bid'ah, nyewu bid'ah, nyetau bid'ah. Niki jane ming kiambake niku karo asar niki ora percaya. Karo dasar niki mboten percaya. Pokoke percaya dhek nek ra cocok karo apa sing tak yakini ya pokoke kuwi kabeh dhaif ngoten niku prinsipé. Asar iki dhaif ora kana berdoman. Iki mereka sing ora gelem gunake sing ora cocok ratine. Padahal kita panjenengan saya niki nek dadi wong Islam itu saling toleransi diharuskan. Toleransi antar sesama umat,
sama manusia, toleransi seiman seagama. Perbedaan itu ada, jadi tidak harus apa yang saya yakini harus kamu ikuti, tidak. Dan agama Islam itu, jadi boleh tidak melaksanakan dan juga boleh melaksanakan. Bukan berarti sing melaksanakan gitu bid'ah terus dosa terus mlebu neraka niki mboten nggih. Dadi nek sing di keyakinan ngoten itu jelas ora cocok karo awake dhewe. Ora bakal percaya karo sahabat Umar. Ranten apa sing digendake sahabat Umar ya Kanjeng Nabi wis nyetujoni. Mila mekaten niki sing umum kaya ngeten iki mereka nek krungu niku diarani dhaif. Senjatane ki ambake ming dhaif karo mursal. Senjatane ming dhaif panggil dhaif karo mursal. Kira-kira ana hadis kok ora gelem nampa niku dhek terus langsung golek alasan didhaifke napa dimursalke. Kan niku nek didhaifke terus dimursalke kanggo dhek wis ora kanggo. Padahal awake dhewe ahli sunnah wal jamaah niku tetep gunakake sekawan dasar Quran, hadis, ijma, qiyas. Quran rano, hadis rano. Nah ini termasuk atar ini termasuk di bawah hadis ning pun disetujoni rekan Nabi. Hukumnya kaya hadis. Terus ijma, qiyas, kesepakatan para ulama dan persamaan qiyas. Iku bila mengatakan kita panjenengan saya sing pun biasa nglakoni iki boten sak tidur-tidur diteruske mawon. Ada sing ngoten niku jelas ana dasare. Ming kadang-kadang awake dhewe niku nyok ngerti, kadang-kadang mboten. Mila mekaten dalu niki kula aturke napa pangendikanipun Sayyidina Umar, mugi-mugi panjenengan sedaya saged mundeli napa dasar niki. Nek wonten wong sing ngeloke pun dianggap angin lalu ngoten mawon, rasa dibahas, rasa dibantah. Kok nek dibantah dan ming padu gitu. Nek dibantah dan malah ming padu. Diloke ya wis rasa dirungokke ya mau. Rasa digugu. Awake dhewe butuh matang puluh, butuh nyetahun, butuh nyatus. Pokoke jalan terus ngoten mawon. Iki dasare asare Sayyidina Umar. Kata pengendikanipun Sayyidina Umar sing dienggo dasar awake dhewe. Iki kata mila mekaten mugi-mugi dalu punika wonten manfaatipun sekti ingkang kawula aturaken lan pepilih anggen kawula matur kurang suba seta kula nyuwun pamunten. Wa akhiri wa wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.